Assalamualaikum bolo, iki dino aku arep kegiatan aku arep nyapa ya, arep nyemprot suket bolo karo Mas Riko. Lah iki tak dudahi papan panggonan iki udah iki maksud ding sing tak semprot. Iki ki mbiyen kebanjiran parine yo olah mesakne aku. Padahal berarti mes, pada rapoke malah kebanjiran lelep bolo iki. Sakmene ban iki. Aduh, jan parah. Teko kono ke tara lagi lo tutoi bolo obate nggih nyemprot engko ya tak jupukne sik adae ning kene gudang iki mak gredek aku nggak ada banyu bolo meni ya bekesek trayo gudang iki aku ane mak jebret tak jupuk karo ngono. Lah iki carane tangkine ngono kae bolo tapi cilik lah kutuku mbiyen kecilan. Nah iki tak iseni, tak buka sik, tak iseni banyune mengko sret tak iseni obate ding, tak iseni obate maksrot. Lah iki tak kei banyu krucuk banyune kudu bek bolo sesuai dengan takarannya ya. Wis tak ngonone tak tutup brudak kancaku ngomong jere kon ngombe tak kon ngombe sik ngono lek gelem. Nah kita koneng buri ini tak koneng buri to persiapan tempur. Tak buka lawang lawang buaya. Lihat ada hawane panas dina iki bolo. Alhamdulillah gedangku ya sakmono kae. Wis persiapan nyemprot unuk rene iki. Wis nyambut gawe bolo nyemprot iki kompose surut supaya komponi ngene iki sampai bak ngebare tak pijet sus. Nah semprot ning ngono kuwi bongko kabeh sing sisih wis mati bolo diingi lah ku nyemprot guys ngono kuwi kegiatane. Lah iki kancaku buka lawang neh hati resiki aku wis panggah nyemprot koyo ngene tak semprot kabeh penting parine ora semprot kae Pak De Bahri jenenge. Aku wis omong manjagungan karo kae wong iki matun bolo iki parine wis lagi tandur lagi ngemes di patun. Lah aku ki nyanggep tiba-tiba mbakku ponakan iki Mbak Erni muka kamar jare ada wong check in ngono. Wis tak kon mlebokne aku yen delok kae kancaku nyapu esuk sampai awan wis nyapu bolo sen koyo tipis lantai. Wis ngono kae kegiatane aku wis leren ngerokok ngemet rokok iki mak kebul wis sak supene mak kedul karo leren karo jagongan jan porem. Kanggo bolo-bolo kabeh matur suwun yo wis ndelok keseharian aku iki mau muga-muga sampeyan kabeh paringi sehat selalu panjang umur amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunggu konten selanjutnya.